disuntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Sampun kinten kula tiyang sepuh dipun anggep kumalancang sarawuhipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa ingkang Rama ing Mandaraka ngaturaken pasegan panakrami katur ngersanipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa. Ii jagat wasisaning Bathara. Nunamit pasang Kalimantan Pitra bina ing glodoni dumawahing tawang tuwak. Rama Prabu mantar sabdanipun Rama Prabu ing Mandaraka tumrap ingkang putra ing Mandura pun Baladewa sampun kula tampi karya bombong raos sing manah namung kepareng ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk kersanipun Rama Prabu ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati pengayoman kula ing Mandaraka Rama Prabu lha dalem iki kula tampi karya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh mboten langkung kasih kecanan jenengan dikula nggangger anak Prabu Mandura anak Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Mandura Rama Prabu ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati karena anakku lanang ing Awangga Basukarna padha kanthi harja sapraptanira kulub Basusena Nunamit masang Kalimantan Pitra bina ing glodoni dumawahing tawang tuwang Rama Prabu mantar sabda pangandika paduka Rama Prabu ing Mandaraka dumateng ing putra pun Karna tansah pinangan ing kawidadan ing Sambikala sawanipun ing putra pun Basukarna nir ing Sambikala namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhang padha paduka Rama Prabu ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati ya tak tampa gawe gedene ngati ning wong tuwa liwat pangestu ning wong tuwa ing Mandaraka Tampanana Karna lho pundi jimat paripe dayana ing kasantosan paring maestu paduka Rama Prabu mamakono kabagyaning gesang kula Rama lunggah ana ing datu ya Projeng Mandaraka kawula nok sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Basukarna nuwun sewu nggih sampun dinten kula supe dhateng jengandika anak kula ing Ngastina namung semantena panjenengan menika ingkang tinemu taruna piyambak menawi menawi wonten lepatipun ingkang Rama ing Mandaraka kula nyuwun pangapunten nggih anak Prabu Ngastina winantu ing karaharjan rawuhipun anak kula mantu ing Ngastina anak Prabu Duryudana Rama Prabu tansah pinanganing kawidadan nering Sambikala sawanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersanipun paduka Rama Prabu ing Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka mboten langkung kasekecan mangkinipun enggah wonten ing Ndatra ya pinggir sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu ing Mandaraka Patih Sengguni prayogakna nggonmu ngadhep Harya Suman sampun mboten kirang prayogi pisawan kula wonten ngersanipun sinuwun Prabu Salyapati nering Sambikala namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun ya Suman dak tampa ora liwat pangestuku Tampanana kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan ya mung ngerti ingkang mestine nalindring Mandaraka Prabu Salya kang putra-putraku kabeh ana ing negara Mandaraka sejatine pancen aja melu cawe-cawe perkara iki yen ora tak keparengake kowe cawe-cawe perkara iki ngerti inggih ngestakaken dawuh tekamu ing negara Mandaraka iki mung nderekake marang panjenengane anak Prabu Ngastina dadi kowe ora tak wenangake melu campur tangan perkara ing bakal ndak rembug ana ing kedhaton Mandaraka ngerti ngertos kowe lungguh sing kepenak diprayogakno nggonmu ngadhep ning ngarsaning ingsun sepisan meneh ora tak timbali aja mong inggih padake wong bisu nggih ngestakaken dawuh Sinuwun Prabu ing Mandaraka menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat nuwun sewu Rama sampun kinten ingkang putra ing Mandura pun Baladewa munggel pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Iwa semanten
kaselak nata ning raos sing entan bangkit pinambeng dene kula nampi nawala bilih kalenggan sak mangke kula kadhawan sowan wonten negaring Mandaraka Rama Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababana menika badhe ngrembak perkawis menapa teka Janur Gunung kadingaren Paduka Rama Prabu ing Mandaraka kepareng amiji pisowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna semanten ugi kula Rama gawok raos sing maneh ingkang putra pun Basukarna dene kula katimbalan sowan wonten negari Mandaraka menawi kula badhe nampi kewajiban kadhawan beto barang ingkang awrat tuwin lumampah ingkang tebih ingkang putra boten badhe suwala nedya mastuti dawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka mila semanten tumunten kula cumadong dawuh midhanget sabda Tama Paduka Rama Prabu ing Mandaraka kepareng kula nganglungaken jangga Rama Prabu. Nuwun sewu. Semanten iki keputra ing Astina Rama kepareng paring dawuh badhe wonten rembak menapa dene jengandika Hanung Rama kepareng paring dawuh miji sowanipun ingkang putra ing Astina menawi kepareng dinten sampangke dinten hamba barono ingkang sejati kula nedya nelingaken Karna supados sampun ngantos dana tungkap panampinipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka Andrah ingkang Puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh laras retnaning griya jagat Dewa Bathara jagat Pangestumbara sareng kathah ingkang munjuk atursanipun Rama ing Mandaraka tiyang agung Mandura anakku Karna menapa dene anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa Rama dene jengandika Kanjeng Rama nembahe dhateng sowanipun para putra sedayanipun nuwun sewu nggih gumargel manahipun tiyang sepuh sawetawis saderengipun kula mbabaraken menapa ta sababipun dene kula wantun ngrawuhaken para nalindra ingkang pernahipun menika sedaya anak kula mantu estunipun kula menika sampun kewowoken nyawang dhateng gumlaring jagat kula menika sampun kewowoken nyumurupi dhateng soroting Sang Hyang Pratangga Pati tuwin kula menika sampun kladuk anggen kula mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda tanganipun tiyang gesang menika namung werni 3 lair netepi kewajiban pungkasanipun badhe pinundhut dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat monggo kula menika sampun kladuk yuswa kula menika sampun sepuh wonten pundi malih purukipun tiyang sepuh jawi namung ngentosi dhateng timbalanipun ingkang ngakarya loka kula nggadahi negari ingkang semanten wiyaripun wujudipun negari Mandaraka Ngastina
lan sak piturutipun menika nalika dereng wonten lan dereng ketingal kuncaranipun menika kawon kuncara kaya negari Mandaraka muncer-muncere Prabu Salya nalika semanten Nalindra Ngastina dereng ketingal lan Nalindra sanesipun dereng ketingal. Mila kula menika sampun rumang ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha kula wis ngrasake dadi wong kaloka, kula wis ngrasake dadi wong sugih, kula wis ngrasake dadi wong duwe pangkat. Saniki kula wis tuwa. Monggo anak kula wadon 3 ginarwa dening anak Prabu Mandura, Nalindra Ngawangga tuwi Nalindra Ngastina. Ingkang kalih nggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Menika sampun sinajang badhe pikantuk warisan Sang Rama ing Mandaraka. Menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa. Mongko Burisrawa menika remenipun ngabotoan. Keplek, kecek, dadu, celiwik lan sapiturutipun menika kok mboten wonten jawining ditanggap karo anak kula Burisrawa. Mula menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa mesti entek. Mesti entek. Dipangan kucing kalih babi. Rukmarata menika anak kula nanging dereng pinter anggenipun ngasta bawat peperintah negari Mandaraka. Pungkasanipun sareng kula petang-petang negari Mandaraka menika mangke badhe lumintir tansah njayeng bawana menawi negari Mandaraka menika kedah kula prail tegesipun sampun ngantos kula menika dipun senggo tiyang sepuh ingkang Bancindhe Banciladan. Nek anak kula dhewe kula Bancindhe, nek anak kula mantu kula Banciladan menika sampun ngantos. Mila anak kula piyambak badhe kula paringi sakirangan negari Mandaraka, anak kula mantu sedaya ugi badhe kula paringi nadyan tumrap anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina paringanipun tiyang sepuh menika mboten sepintena menawi katanding dhateng wiyaring negari Mandura tuwin wiyaring negari Ngastina. Iwa semanten menika tandha sih tresna wong tuwa dhateng anak. Mila nuwun sewu rawuhipun anak kula ing Mandura anak Prabu Baladewa tuwin anak kula ing Ngastina anak kula Prabu Duryudana menika istrinipun namung badhe kula kanthi kula ajab rembagan Mandaraka menika badhe kula paringaken dhateng anak-anak kula sedayanipun klebet anak kula mantu tuwin kula badhe lengser ke Prabon mangke menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala tumunten kula badhe manjing papan ingkang sepi Brahmana madhep pandhita mekaten nggih menggawe katosipun dene kula ngrawuhaken dhateng anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina apa dene anakku ing Ngawangga mila dinten samangke sumangga pratilanipun tiyang sepuh kados mekaten menika tumrap panjenengan menika sampun prayogi menapa dereng merga arep kula niki wong tuwa ning kadang kula wong tuwa niku nek ngetokke angunek-unek sok isih eneng ingkang kirang mila kirang monggo kula aturi genepe kaya ngapa kula badhe midhangetaken sabdanipun anak kula mantu ing Mandura tuwin anak kula mantu ing Ngastina jagat Dewa Patur jagat pangestu Ngara nuwun sewu. Boten teges kula menika badhe andhuwa dhateng pikajenganipun Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka namung semantena menawi dipun tingali saking mriki tuwin dipun tingali saking babagan yuswa Rama Prabu menika tasih Rama Prabu menika tasih ketingal sembada minangka dados pengayomanipun para kawula sanegari Mandaraka nanging sabab menapa mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabu ing Mandaraka menawi babakan perkawis menika kula namung rumaja iwa semanten kula nyuwun kanthi sanget supados sakmangke Rama Prabu menggalih babakan Paduka piyambak anggenipun paring dawuh ing mekaten menika kala wau nyatanipun Rama Prabu dereng anggadhahi inggih menika wujudipun gerah utawi raganipun Paduka Rama Prabu menika tasih ketingal sembada prapi dados dawuhipun Koko Prabu ing Mandura kula rumaja Rama mugi mandhatosna ing pametang langkung riyin sampun ngantos kesesa sampun ngantos ngandika medharaken pangandika ing kados mekaten Rama Prabu kedahimut
panjenengan ingkang kedah momong dhateng Sata Kulawa miwahi kang putra ing Ngastina. Monggo benjang kula badhe napaki lelampahan ingkang ageng menawa Rama Prabu badhe mentala menawi paring dawuh ing mekaten. Nuwun sewu Rama. Mboten marep-arep pisan dhateng pangandhanipun kadang kula kekalih. Namung napa dipun ngendikaken Koko Prabu Mandura tuwin Yai Prabu Duryudana menika nyata leres bilih dereng wancinipun Maduka Rama Prabu paring dawuh ing mekaten. Kula sampun saged graita. Kula sampun saged graita bilih penggalipun anak-anak kula menika namung kados mekaten menika. Nanging nuwun sewu lho nggih. Mboten ateges kula menika badhe duwe dhateng pikajengan Paduka anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina. Namung kula menika ngrumangsani nek wong urip ning alam padang menika wonten ingkang nitahaken. Wong gesang wonten ing alam padang menika wonten ingkang nitahaken inggih menika panguwasaning dat kang Purwegdat. Sing jeneng umur menika ora ngenteni tuwa, ora kok wujuding bocah nom. Nanging menawi sampun pinesti dening panguwasaning dat kang Purwegdat, pinundhut dhateng kersaning Gusti Ngakarya Luka tumrap kula menika sampun titiwah yaning mangsa kala. Mila sampun kantos sak mangke menawi sak wayah-wayah salya menika katimbalan sowan kersaning Gusti, kula sampun lunas dadi wong tuwa, tegese wis sandung perkara negara Mandharaka menika dhateng anak-anak kula sedayanipun. Mboten anak-anak kula piyambak, ning uga klebu anak kula mantu sedaya kula paringi bumi warisan tumrap negari Mandharaka. Menika ingkang kula angkat lan menika ingkang kula gayuh. Aja nganti salya menika sowan ngersanipun Gusti tasih duwe piutang, mengko le nyaur ndak kangelan nggih. Anggen kula badhe nyaur nika mangke kangelan. Supados padang marginipun ingkang Rama ing Mandharaka, kula suwun kanthi sanget anak kula ing Mandura, anakku ing Mawangga menapa dene anak kula ing Ngastina kedah nampi perkawis menika. Rama Prabu. Upami mekaten mendanipun Paduka Rama Prabu, kula namung dederek lan kula ugi namung mastuti dhateng Sabdatama Paduka. Kula boten badhe saged matur menapa-menapa. Pamit kula kados mekaten kula ugi saged namung ing putra ing Awangga ugi semanten ugi boten badhe saged matur menapa-menapa namung jumurung kersa Paduka Rama Prabu ing Mandharaka. Anak kula ing Mandura, nuwun sewu Rama. Menawi bab perkawis menika kula nderek. Namung menapa namung menika ingkang kedah nampi dhateng wujudipun inggih menika negari Mandharaka. Sabab nuwun sewu. Dedongan sampun nanti kula tampi kok nggadahi kadang. Rama Prabu menika nggadahi kadang. Atmajanipun Kanjeng Hyang Prabu Mandramati menika wonten kalih. Inggih menika Raden Narasoma lan ing angka kalih inggih menika pun Dewi Madrim. Monggo nyatanipun Kanjeng Bibi Madrim binarwa dening Prabu Pandhu sakmangke sampun surut wonten ing Kasedan Jati. Saksurutipun Kanjeng Bibi Madrim gadhahi putra kalih inggih menika pun Yayi Kura Nakula tuwin Sadewa. Nuwun sewu. Menapa Nakula Sadewa menika ugi boten saged anampi kamukten tuwin kabejan ing badhe Paduka paringaken dhateng para putra-putra Paduka menika. Rama Prabu Mandharaka, Rama Prabu Salyawati. Kagatrisang kapirangu rangkul kinempit kempit. Dosang retnaning pawana ya si tukang marang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang sing jas jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kara welata. Nuwun sewu nggih. Sareng jengandika anak kula ing Mandura tiyang agung Baladewa paring dawuh ing mekaten biar padang trawangan manahipun ingkang Rama ing Mandharaka. Kula lak sampun matur wangsul wangsul sing jeneng wong tuwa menika boten slaminipun bener ning mesti ana ingkang kurang.
Mila sareng kula matur yen ana kurange kula atur ing genepi la inggih menika ing kula kajengaken. Jebul pinanggihipun kula menika tasih nggadahi turas ing mestinipun kedah nampi kamukten negari Mandaraka jumbo. Kaliyan menapa sampun badhe dipun tampi dening anak-anak kula mantu sedayanipun. Menawi tetela mekaten sampun kula tetepaken. Bilih samangke mboten namung anak Prabu Ngastina nganti Hyang Agung Mandura tuwin anak kula Karna ing Awangga. Ingkang badhe nampi saperangan negari Mandaraka namung ugi anak kula inggih menika pun kula Sedewa ugi badhe nampi saperangan negari Mandaraka amargi menika anakipun adhi kula Madrim mongko nyatanipun Madrim nalika semanten kuwataken jabang bayi tumunten seda kunduran sumusul dhateng Upandu Dewanata menawi ateges kula kedah ngemuti dhateng turasipun Madrim kedah ngemuti dhateng getih kula ingkang mapan wonten negari Ngamarta nggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Hyang Agung Mandura sampun ngemutaken dhateng kelimputipun ingkang Rama ing Mandaraka. Nuwun sewu Rama Prabu menawi perkawis menika menapa boten langkung prayogi menawi jengandika Rama Prabu boten perlu menggalih babagan turasipun Kanjeng Bibi Madrim boten rembag perkawis turasipun Kanjeng Paman Prabu Pandhu Dewayana. Lho, kok ngaten? Anak kula Ngastina anak Prabu Duryudana paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Dasaripun nyatanipun ingkang tinemu jaler tuwin tinemu putra mantu menika namung kula. Bawa Prabu Mandura miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Tur malih Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri menika boten gadhahi hak warisan Mandaraka. Lan boten gadhahi warisan tumraping Kanjeng Hyang Mandrapati ingkang Rama Suwargi. Mila menawi kula sedaya menika badhe pikantuk saperangan kamungten negari Mandaraka, kula boten mathuk, kula boten cundhuk lan kula boten rumajang, kula boten cocok. Kula kok ngleresaken pangendikanipun anak Prabu Duryudana. Sengkuni, apa aku akon kaya omong? Mboten. Kowe menengo, ora sampe melu. Mergo aku wis ngerti, kowe iki nang dipapan mesti gawe kisruh. Ora kok perkara jejeran wayang, pilihan presiden kowe gawe kisruh Sengkuni tak kandhani. Mula kowe aja omong. Ah nggih. Ngestaken dawuh. Ora sandadak melu cawe-cawe perkara iki. Iki perkara kula warga. Menawi kados mekaten tumunten sak mangke kula badhe sinura ing jagat pinaya ing sesami sinengga kula wong tuwa ingkang ora isa adil. Kula kinten menapa ing sampun paduka badhe tindaken boten maringi saperangan kamukten negari Mandaraka dhateng kula sedaya menika sampun sah. Sahipun mapan wonten pundi? Sahipun Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri tegesipun boten gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Ning kula rumangsa dititipi anak kula nek kula Sedewa menawi jengandika Kanjeng Rama ing Mandaraka namung perkawis dipun titipi menika boten sirat wonten kekancingan pranatan kedaton negari pundi kemawon. Tiang dititipi menika nek kelingan ya apik nek ora kelingan ya ora apa-apa. Tumrap kula kados mekaten. Mila sampun ngantos menggalih babagan perkawis menika. Kula suwun kanthi sanget peranganipun negari Mandaraka menika kedah dipun paringaken dhateng putra jengandika ingkang saestu lan putra mantu jengandika sayanipun. Nek kula Sedewa menika dudu anake Prabu Salya, dudu apa-apane Prabu Salya, mung anake Dewi Madrim menika tegesipun boten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka. Rekat lampahing rata tanpa antara prapting sukune ngarga. Rangkang tumingan dendeng saengga praja. Gumarenggeng kang samya imbal pangandikan madaning datulena garing Mandaraka. Nalika semanten katenjo geger njaba, apa to kang dadi darunane? Ora ana macan roh rangke Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking kasatriyan Bumira Tawuk. Kasatrinipun Raden Sedewa nenggih abdi kinasih negari Mandaraka iki ora petruk kantha boleh ngrepepek pindha sata matarangan.
tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yang ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Wiradal gawe kaget geder kang padha samyang gantung sibuk ndagre yen ana paramuka nekane garing Mandaraka jebul iki ora pangling iki rak pono kawinan anak-anakku Pandhawa Petruk kantong bala ingkang sowan Petruk padha kanthi Harja Sapratamu pono kawan Petruk nun inggih tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubida kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk dak tampa liwat pangestu ning sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripih ndayana ing kasantosan ora kaya adat sabene lha kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong lho napa nggih perasaan kula dhewe niku lah kuwi Bagong eneng gurimu wow kowe melu to Gong request e sapa request e para sing padha kepareng arep nim anu mresane iki wis SMS karo aku pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu jedul Bu, aku ya maaf terkenal aku mbangane kowe. Gayamu. Ya ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek ya. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jual kreteke pedhot. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Bagong padha Harja Sapratamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho. Prabu sane ming nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung, Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widada nering sambikala tansah pinanganing kawidadan kemarang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawana kabagyaning gesang kula. Wih ladar. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadang kala blegere bagus tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, ngono ya, Gong. Prayogakno, Bagong. Sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyantunanipun Sun Prabu, Pak. Prabu Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha kanthi Harja Sapratamu. Lho, sinuwun Ngastina? Ya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Tinimbalan dening Kanca Rama Prabu Mandaraka. Kowe ladal. Ha inggih, wilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Bagong padha kanthi Harja Sapratamu. Lho.
Sinuwun ngestina. Iya Bagong. Aku lek dateng mriki. Tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nereng sambi kala sowan kula bekti kula konjo sinuwun. Ya tak tampa pangestu tampanana. Kula pindho. Pundi? Pundi engko jimat paripe dayana nang kasantosan. Nek omong ngati-ati ndak kualik ora. Nang yo suwe ora Bagong e. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Kang. Piye to awake nganti kuru kaya ngene? Ya syukur alhamdulillah. Saya tuwa ki gedhe ngibadahe. Bener, kudu ngono. Awang to iki parane arep nendi, ta? Nek uwah tuwa tebaske. Apa menungsa ditebaske? Ha iya. Menungsa ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Betul Pondokan Raja Sapratamu. Lho, Isinuwun Mandura. iya. Kowe lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki. Iya, Petro. Syukur-syukur. Bekti kula kunjul sinuwun. Ya, Pangestuku tampanana. kula pun dinggo jimat. Bagong Pondokan Raja Sapratamu. Lho, Sinuwun Mandura iki Wis ket mau weruh kok dadak gaya. kan ketok kaya pripun ngono lho, sampean iku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho Sinuwun Mandura dengkulmu mrocot ora. Bekti kula konjo sinuwun. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat gayana nang kasantosan. Petro padha kanthi Raja Sapratamu. Lah ra tenan to. Putra mantu diklumpuki kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawongga suarane. Tresna. Udu. Sinuwun ngawongga. Lu ngono ta ora percaya? Kon ngendika meneh. Sinuwun ngawongga. Iya Petro. Oh iya, Ding. Nah, Sinuwun Darawati iki mesti nganggo iwang sukmana mangadirnu kowe. Heeh. Selamat tekamu Petro. Nering sambikala bekti kula kunjul. Iya pangestuku tampanana Petro. Lho nggih. Bagong padha kanthi Harjo. Nering sambi kala sowan kula sinuwun ngawangga bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana. Lho nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petro padha kanthi Harjo sak pramtamu Petro. Ndara Patih Sengkuni. Iya, Petro. bekti kula nggih Ndara Patih. Iya. Pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha Harjo. Gong, kowe iki dibageke Ropatih kok. Derajatmu ki mung kawula bae Ropatih ora semaur. Aku lagi sengit ya Sengkuni. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo ta ngopo ora aja takon ndak nganti kok esmasiku meledak. Aku pokoknya karo Sengkuni lagi sengit ta. Oh iya. Lah witekno ngopo kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbagekke karo kowe iki isih eneng wulan sing apik. Yen luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nek yo dite. Oh, sengit kok gelem njaluk dhuwit. Aku ki mbok ya, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Oh, kuwi jenenge ngalup, ngawur jenenge. Heeh. Sing penting Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget pratamu ning negara Pandharaka. Nggih. Ana wigati apa Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar? Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sampun Sinten Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Iya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus Bapak Semar? Mboten. Ditutus para Pandhawa? Mboten. Mugi kawuningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sedewa. Lho. Anakku Sedewa ngutus marang Petruk. Nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapasanipun Ndara Sedewa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan
Ngendi mau, Gong? Modar Tawu, Mbu Mira tawu. Supados sowan dhateng kasatriyan Mbu Mira tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dawuhi dening Sundara Sedewa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowan Mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Wit biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula seda kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning Kasedan Jati. Seka bayi tekan seprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggep wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Mula kowe sowan Mrana nanjihna kok Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan, kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindra ing Mandaraka? Apa pancen Nalindra Mandaraka Wrawa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah teng ati larane ra jamak-jamak. Aku lo kelingan Ndara Sedewa Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padanggawa ibune seda kunduran. soalé ora diparkiri itu. Piye to maksudmu piye to? Ana kunduran apa ya mbokne? Ora ana wong tak plathok sirahe. Seda kunduran ki nglairke terus seda kuwi seda kunduran karo kunduran truk ngundurin dasmu kuwi kok. Ora emosi. Ana ya ora ngerti kok. Aku ki ora ngerti ki ya digenake senengane dindas-daske kok. Ya rasa nesu kok. Mulai aku. Mulya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Seda kunduran, ngoten. Kula niku ngrantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidal. Lah kok ora ngerti nih Ndara nggih nimbali sik. Niki cedhis bintang samudra niki. Dijawis kaya ngetutke Petruk, ayo wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang Yogya Katujing inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu Paduka Sinuwun Mandaraka sak mangke keparenga paring dawuh apa Petruk wonten dawuh ora bakal tak tutup-tutupi jeraku isih duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa nggonku nimbali karo anak-anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang Kasedan Jati negara ing Mandaraka iki aja dadi rebutan negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku ya kuwi putraku sejati si Bresra lan si Rukmarata padane putra-putraku mantu malah iki mau rembugan kalawan atmajaku tiyang agung Mandura yen to aku isih duwe anak ya kuwi anake adikku Madrim ing wis anggep kaya anakku dhewe merga nalika bayi wis dadi bocah lula ya kuwi Nekula Sedewa mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang saprapirane apa ora lho mesine angsal mesipun angsal wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa menika putra panjenengan piyambak nek nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura Sinuwun Duryudana Sinuwun Prabu Karna kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampeyan banci ban siladan akeh para kawula sing padha ngrasani lho Prabu Salya kok dadi kaya ngono monggo Prabu Salya iki rumangsa dititipi putrane Ndara Madrim lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Klusdewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun lah niki dadi ombyaking para kawula sak negara Mandaraka sinengga Prabu Salya menika sawijining nalindra ingkang banci ndemban siladan ngaten nek tumrap kula malah niki babar pisan tumrap kula lho niki babar pisan mbok menawa pun jumbuh kaya napa sing dirasake Ndara Sedewa utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa napa sing ajeng dirembug wonten ing Pasewakan negaring Mandaraka mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sinuwun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putra Ndara Nekula Sedewa supados boten ketang sapra pintenipun nampi amboten negaring Mandaraka
Menika saenipun kados mekaten, sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacak dening jagat, dipun poyoki dening sesami namung babakan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono, Petro. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngaten mawon. Sampeyan paring dawuh, ndarane kula niku entuk sepinten mangke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digongmu kok rumangsaku kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ayo golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kula menika napa sing diaturke Petro menika pancen kepara nyata. Sampun ngantos Sirun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka. Sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun. Nglenggahi tembung sama beda dana denda. Lha iki seneng aku nek wong letik. Sama beda dana denda iki tegese apa? Sama beda dana lan denda. Inggih menika mboten kenging banci ndemban ciladan. Najan wong liyan kebrayan. Najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kaliyan labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kulawarga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kaliyan menapa ing samudados kalpatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken. Nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun. Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petra. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekula Sedewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petra. Oh, ayo mesti ya, Kang. Ha mesti. Ha iki apa sing aja-ajake menungso mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Wis tuwa ora golek dalan panjang. Tenan iki. Iblis iki to. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki patih kata iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkune ora sampe melu. Wek-wek modal. Agong gedhinge kepati-pati tenan bae ngene atus. Asli aku. Tenan aku. Aku wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkune juweng mawon nggih aku. Oh to. Oke sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo terus. Ah iya. Apa nggo ndasmu terus ndasmu. Mula do rawani Bratayuda ora saben sanggon. Oh iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madheg menawa dados Nalendra aja gampang dibujuki karo wong kono-kono, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikon Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana Ratu kaya Kresna tumaming grancang kang lumebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumpang godhong sentik. Sang Nalendra Mandaraka wis netepake Ndara Nekula Sedewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kono-kono. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Jagat Dewa Batara jagat pangestupun menungso latatanan Petruk kantung bolong ora nyawang lan ora ngilu karo githokmu kowe iki drajating kawula kowe drajating Panakawan nyara wetek dunemamu kaya betes sewu nebo pategalan ndrawili kaya grojogan aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina
Apa kira-kira Petruk wis wani kembali marang panguwasaning Nalindra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Nalindra Ngastina, tak anggap kowe wani karo keprabaning Ratu Ngastina bakal gedhe walate mani bakal ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Kandha karo Nekra Sedewa ora bakal entuk aja kok separo Sapra 16. Aja kok Sapra 16. Sapra 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk ramuten negara ing Mandaraka. Ana masalah apa, Tru? Ana. Kowe iki mau kira ngrungokke apa? Kena wis Gayeng kaya ngene kok ana masalah. Aku makler. Kowe anggere madang terus makler ae cilokane nang kono kuwi. Ora wae adu arep karo Sinuwun Ngastina. Ana muni piye? Petruk kantong bolong nek kowe wani nduwa karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina. Kowe luput tumraping Prabu Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo Ndaramu Nekra Sedewa, aja kok separo, Sapra 4, Sapra 8, Sapra 16, Sapra 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kuwi? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana. Heeh. Oh ya wis. Kira nek wani ora. Kira nek cangkemmu terus lho, Tru. Ngati-ati iki. Wonge ora entuk dagelan ya sing nggo kurban wiyaga. Ha iya. mboten kok perkara mangkrek. Ning pancen dereng kula aturaken Sinum Prabu ing Mandaraka estunipun anggih kula matur sanesipun Sinum Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka mriki niki ming samudana. Ndara Nekra Sedewa wis prisa nek Sinum Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negari Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya. Ndara Nekra Sedewa wis diparingi dawuh dening Sinum Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kinananjiaken dawuhing Sinum Ndara Nekra Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Suwana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketang mung sethithik, ora ketang mung sedupuk bathuk nyari bumi, Nekra Sedewa njaluk kemuten negara Mandaraka jumbuh karo ngendikane duk nalika sawa Prabu Mandaraka wis tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Ndara Nekra lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndumarisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andur marisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampeyan niku mung putra mantu, sampeyan nek ora ngepek Ndara Banawati ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngoten. Dadi napa sak dawuh perintahing Sinum Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinum Prabu Mandaraka. Merga niku wong tuwa sampeyan. Ora kok sampeyan ngereh marang Sinum Prabu Mandaraka menika nuwun sewu menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon mboten ngaten. Wis sampeyan Alindra Bombinatara. Aja nggo sampeyan niku ratu mblegedu brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggep ora padha karo sampeyan tok klerokke. Niku ora pas. Ha ta, Bang? Aku lagi ngematke sing ngandum dos e. Oh. Kono minggat iki wayangan apik-apik kok kowe iki ning kraton kok ngematke wong dum dus-dusan. Aku diliwati ae. Aku ki babong karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Kan ora. Niku cara pundi kula tak takon. Nek kaya ngoten niku Petruk ora trima, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan kun terus ngendak dhateng jiwane Petruk. Rasa kumlang cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, Slamet uripmu. yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandaraka nggawa Kurawa sing laras papan. Yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon bathange Petruk direncak dening para sata Kurawa. Weh, aja sampean kok nantang karo Petruk perang karo Kurawa niku mboten wing sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali ngoten pundi pampane wong neter kadeteyan. Nek ora entuk keterangan Sinum Prabu Mandaraka, taunono windanana. Ndara Nekra Sedewa nek dawuh kali kula aja bali nek ora entuk keterangan Sinum Prabu Mandaraka Petruk.
Lah kok dadi Bagong ora melu metu. Lo santai. Kowe kok ora metu? Metu kok dipaksa. Metu ya ben metu karepe dhewe. Metunya dipaksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki ngajeng nanjeke kanane Ponokawan. Nggih to? Ponokawan niku di Jawi mriko, ya mriko, Jawi mriki, ya mriki. Monggo janjane Ponokawan nek dijawi niku ora kok ning totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Ponokawan. Kaya sagedagane iki. Kula mbiyen meh mawon mati. Merga mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar Bangun Kaya. Ya ora ana sing mbelani. Saniki Petruk niku le momong sapa-sapa sirah dienggo sikil, sikil dienggo bokong. Blas ora ngarepake apa-apa. Ora ngarepake sesule apa-apa. Petruk ya ora tau njaluk undangan bayar. Dianggep Petruk ora krungu. Ngaten. Petruk ngomong sampean ya tahu. Bapak sampean Prabu Mandropati ya tahu dimo. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti lho bapakku. Lho, Bagong ki umure berabad-abad e. Sal lho. Anu sinuwun. Waduh kleru nang angkringan aku. Nek jagongan kaya santai lae, iki rasane kaya nang angkringan. Karo ratu kok sak penake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe Palimar-maning sun. Ngoten nggih. Iya. Sampeyan tau dimong Prabu Mandropati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa udu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meh ngawur. Lah sapa tenane? Ambo aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Iya deng lah. Bajingan. Ngawur aku ki suwe-suwe. Tau dimong. Niki kok Prabu Baladewa kok tau ngrasake dimong karo Petruk. Jaman urip teng Widara Kanjang digoleki Kangsa, nggih mboten? Yo. Sampeyan jaman kono nek ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki. Ha ta? Yo. Mergo sampeyan wedi karo Kangsa. Ora perkara wedi. Ha iya wedi wae. Nek ora wedi mesti ora gelem disingitke ning Widara Kanjang. Sampeyan dadi wong tani, pendak esuk mikul garu luku. Gawa kebo ngluku teng sawah, sing ewangi ya Petruk, sing ngajari ya Petruk. Sampeyan iso tandur, iso ngerti ngelmu. Sing ngajari ya Petruk. Iya ta? Yo. Matine Kangsa Petruk ya melu berperan. Ya aku kelingan. Nggih. Sampeyan ora direwangi Petruk, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petruk. Adimu Ndara Bratasimpen Bratajaya. Ora diwangi Petruk, ora rabi karo Sarmadi. Anu ki lho, sapa Janaka ki? Permadi. Ha, Permadi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petruk. Dadi aja sampe nae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Lah kok dadi Petruk arep diajar Duryudana, arep dikrubut Kurawa, kok sampeyan tanpa duwe perasaan belani karo Petruk. Terus perasaan sampeyan sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula takon. Kula takon perasaan sampeyan Petruk ngomong sampeyan ora njaluk apa-apa. Petruk saniki cilaka kaya ngono. Kok sampeyan meneng bae niku? Sampeyan niku menungso duwe perasaan apa ora kula takon? Wila Bagong kok malah gawe geger Ben. Kisruh kabeh. Engko arep ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kali Sengkuni dupaki cangkem. Ya aku nek ora lunga sik ngrekoso. Ngoten niku, kudune wong niku duwe perasaan, to.
Wong ki nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong ki nek ditata kramane mesti tata krama. Niku prasane menungso mlaku kaya ngoten niku. Nek kula teng dalan ora uluk salam karo wong, kula takon alamat tanpa medhun saka kendaraan, mesti nek mangsul ya sak penake dhewe. Ning nek takon medhun saka kendaraan, dalem sewu nuwun sewu menawi wonten ning dusun Prabutan menika mreginipun pundi nggih? Mesti nek mangsul oh nggih, mrika meniki ngeten terus mengke ngiri. Andirala wong iki nyunggi napa niku? Nyunggi suket. Oh. Lek ngabane nganggo bokong niki ngenten, nggih nggo kiri, nggo kanan. Wong ngece lek guyu iki gitu. Kaya ora lahir batin gitu. Ngoten. Nggih ta? Iya bener. Aru mangsa kula kok wong do dilabuhi kok ora krasa. Kula ya gumun lho teng mriki enten. Teng mriki ana piyayine. Nek ya meger-meger tanpa mobah, tanpa mosek. Kula gumun Nalendra Gombinatara kok blas ora duwe perasaan. Niki enten lho sing tunggal mbok karo Pandhawa. Tunggal mbok. Meng sayange dheke dok nalika lahir niku dibuang teng Kali Oyo. Ganggo. Terus kali ditemu Adipati Adirata lan Patih Adiren. Mbah Nada diupakara dijenengi Suryatmaja. Niku jane padha karo Pandhawa. Tenan niku kula mboten goroh. Ning teng mriki kok blas ora duwe perasaan tresna karo Petruk. Monggo Petruk blas durung tau ngomong karo priyayine. Terus duh wis kleru lah ku ngomong. Ngomong wis kuwalik dhisik. Tapi nek omongan kuwalik ra iso digapak-gapake. Nek wong kuwalik ora masalah. Iki kuwalik ben. Mesti nekat banget. Nganten mawon nggih sinuwun. Kula nyuwun pamit medal Jawi. Oh sik critamu terusno sik mpun tek. Mpun telas. Pun mboten wonten pikiran ajeng crita napa-napa. Ora kudu tok terus ora tok terus tak pateni nang kene. Piye ta iki? Ameng bakong arep dipateni iki jer ana wawana kaya ora ana dipateni. Kula tambelani kalih Petruk. Petruk nek mboten kula belani kroyok Kurawa. 100 cacahe Petruk mengijen mokal kelakone ana wong siji kok iso menang karo wong 100. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Bagong. Ning aja gawe geger kanan Mandaraka. Ngono nggih, ngestaken. Nyuwun pamit sing. Iya, sing ati-ati. Kula tak medal Jawi. Nek mboten medal Jawi cilaka tanggung jawabe gedhe sing. Asli niku. Kuwi karepe piye? Panjenengan mboten paham? Ora, ya wis ora digagas. Lah malah ngrekoso. Nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah ngono nggih. Kula tangi-wangi Petruk, mokal kelakone ana wong siji rumput wong 100 iso menang wong siji. Petruk mesti mati lan Petruk mati kula kelangan. Iya, metu njaba. Ngono nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal Jawi. Niki mboten ajeng sikilakon. Rama Prabu, piye Karna? Kagungan arta sedasa. Nek 10 aku ora duwe nek eketan ana. Nah, niku sing kula karepe. Wong edan nyonya. Tampan wis gek minggat ngono. Gawe geger ora ning Ngastina, ora ning Amarta, ora ning Mandaraka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sih dadekake ora. Mengareng ulungke kok dubeng-ubengke. Nyo. Masa aku ki ndek anak bojo kok badan meng sak 20. Kuwi wae kelas tak sedekahke pas salat Id. Anakku do nyengah, bojoku nyengah mbok men. Sing penting fitrah. Zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Ngono ya. Nggih, niki sekedhik wejangan. Iya.
Dadi panjenengan dadi Nalindra iku aja cetil, sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Nek mang bagek-bageke dadi pahala. Iya, Bagong. Nggih. Niku meringankan sakaratul maut. Iya. Dong mboten tegese. Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng meneh-meneh, iso nek arep mati ki nyawane didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau malaikat ki mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakar. Didongke. Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to. Mbok menawa. Nek ngendikaning para kiai pancen ngoten niku nek asline ya apa ora ya mbok wong kula rong tau nglakoni mati kok. Wila dalam diwedeni ngono kok kena 400. Sampeyan percaya mboten ora? Meringan ben enteng ya ben ora ya ben. Matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggap mati ingkang sejati. Wah ya wis. Ora mungsu malaikat. Lho, perkara kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti sing jeneng wong mati iki mesti nyawane dipethuk dening malaikat. Ning patiku tak jaluk sesuk aku mati dadi satru sejati, mati ning pabaratan. Oh iya, apik to. Ya wis. Sing jeneng wong gegeki karo kewajibane iki ngono kuwi. Ning wong zakat, wong menehi kuwi pahalane iso dilipatkan sampai 1000 kali. Niku tenan, uripe dadi enteng. Percaya mboten? Nek mung omongane Bagong aku ora percaya. Nek omongane para ulah agama, omongane para kiai aku percaya gandeng sing ngomong Bagong ya nuwun sewu ora tak anggap ngono wae. Oh ya wis, aku ya ora percaya. Karo ngomong aku dhewe wis sekesake nggih kula tak medhah. Kae ora bali meneh. Rekku tiba. Arep nyemet rokok kok gagak-gagak kok ora ono rek. Karno wonten maring adhawuh. Perkara iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung Madukara mau Prabu Mandura iki saged kedugi lan sak mangke saged menggak dateng geger wonten madyaning Gari Mandara kok. Ya. Bocah tumenggungan tak jaluk suwane aku majak Rumalata. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng Sinuwun. Piye kok? Kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok Kurawa terus. Ora kok kowe iso muni inisiatif janjane kowe bertikel apa? Kowe mungkur mau? Heeh. Aku obong-obong. Obong-obong sapa? Lho, obong-obong iki tegese aku gawe perkara. Perkarane aku ngetokke labuhane Ponokawan jaman semono. Aku terus muni-muni. Petro ki ngomong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Ponokawan ki ngomong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petro. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petro diajar Kurawa, arep dikroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petro, kok meneng wae. terus Prabu Baladewa Klepat. Metu saka Pasewakan. Metu ki mulih apa rene? Ambo. Lho, lah kowe iki ngomongke iki gedheke atiku apa? Janjane piye to? Aku ya sebenarnya rong weruh. ha ketoke piye? Ketoke arep mbelani kowe, ketoke lho.
Nia kejaba saka kiyu kuwi kejaba saka kuwi truk apike kowe tata-tata wae kira-kira kowe nek kroyok Kurawa kira-kira kowe wani ora lewani-wani nek kowe wani maju se ora ketang pisan pindho nganggo perang mosok wayang kok ora nganggo perang oh iya ya engko nek kowe kalah ketemper yudane kowe kalah mungsuh Kurawa kowe omong aku tak wadulane Prabu Ratiwa arep obong atine tak obong atine mengewangi kowe engko nek kowe dewangi Prabu Baladewa wis nesu karo para Kurawa gajuli kabeh kowe menang kowe ngleleng oh iya oke nek ngono aku tak maju sik nek aku kalah karo Kurawa kowe nglaporke Prabu Baladewa siap ning kowe ora minggat lho ora kowe gawe ada-ada ngene iki sok minggat sik engko aku wis diajar Kurawa kowe ra ana ora ya nembeng iki aku yakin ana oh iya tenan ya tak maju Kurawa wis dampyak sinuwun Prabu Duryudana wis ngetake sanggane Parasata Kurawa apa dikira Petruk wedi karo Kurawa tenang kok tandangane sinambi kowe nyawanga kridane kakangmu iki ndak tok sepelekke aku nek wis gelem nesu nek ming Kurawa aja kok maju ijen Kurawa 100 ngebyuki nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu jajal iya aku arep pengen karo kowe perang ora tau weruh aku perang po ora sing perang mesti aku oh lambemu sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngapa kakakku nek perang kaya ngapa engko nek aku kalah kowe sing ngobong-obong Prabu Baladewa lho siap rasa kuwatir aku sing ngobong Prabu Baladewa enteni kene ya Gong engko nek ana Kurawa sing tekan kene kira-kira ngewangi Prabu Duryudana rawi-rawi rantas malang diputung heeh oh halo kita Kartomarma lho Satama Gong wis wuh salang tunjang goleki aku kowe ra sarana diganti kene wae ya tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelarira wangwan Gong Patih Sengguni Arwa Satama ngajar sing guring ku sing arep tak polone to rumangsa kowe sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to Gong pancen tak akoni ora cocok napa seng aku ki Patih ra nang Ngastina iki nang Mandaraka sadar diri kowe nang kene iki padha-padha le daya aku ya daya ning Mandaraka kowe ya daya ning Mandaraka antaraning daya karo daya ki ora ana bedane derajat pangkat muni samplok ora kok kaya sengit banget sengit tenan aku asli Bagong aja wani karo Paman Patih yen kowe wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku kowe ngapa kowe kowe tak retke tak udake dedak anteng ya malah lara banget padake belo manus maning jajalanan nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Peter nun aku entuk daosek anak Prabu Ngastina kowe kon bali teng pundi bali ning Mbumira tamu matura karo kula Sedewa yen ora bakal entuk sithik wae kamukten negoring Mandaraka mergo bakal diparingake marang putra-putraning mantu mula bali yo aja wani ngentulani rembuking anak Prabu Ngastina nuwun sewu nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngastina monggo sinuwun Ngastina nika nuwun sewu pernahe ming anak mantu janjane umpama ditaker umpama ditimbang niku padha karo statuse Ndarana Kulasedewa lho Ndarana Kulasedewa niku anake adine Prabu Salya mongko niku bocah lolo wis sak trepe nek Pak Dene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe
Monggo wis tau janji, ngger sesuk nek aku wis lengser ke Prabon, kowe bakal entuk kamukten. Lah nuwun sewu, Ndara Klasdewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki, ning ming nanjihke. Terus Sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh. Ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah Suwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek Suwun Ngastina sing ngukuhi marang Bumi Mandaraka. Terus ketemu pirang perkara kula tak takon. Ketemu pirang perkara. Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti Sinuwun Ngastina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika? Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petro nek sono ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digo modar ya. Setan. Gong, iki mbaya sing sopan sithik. Ah, ora sopan aku bane. Karo Sengkuni taunana windanana wiwit bengi iki nek ora geceki Sengkuni ora marem atiku. Mung senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing nggo korban kawula cilik. Janipun wonten perkara napa pan sampean kalih Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kalian panjenengan? Mbah, Aku dhewe ya ora ngerti. Kok dadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petro arep dundurke, Petro cecok ora gelem mundur. Upama sampean ngrubutke Kurawa, Petro ora bakal wedi, ya, Tru? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Tru. Wak golekane Sengkuni. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tegese njaluk digenjot. lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane padake ora. Ora gelem bali mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa? Petruk mbiyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Swatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung sikile bondo tangane. Upama ora iso dibondo tangane krincung sikile pateni dadi kondo. Ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah siramu. Mang mriki Ndara Satama tanding karo Petruk. Ayo jajal. Anak Semar karo anak Jaran menang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba padake ora. Mati dening aku. Ayo, njaluk sambat sapa tiban tumbakku sirna marga. Weh. Iya. Ora keneng. Weh. Kartomarma urung perang kok nibake tombak pirang-pirang. Pecah sirahmu. Ayo mangan teker iki. Iso ngeneh nyawahe Petruk. Oh, bumi langit tangkep ora. Putut. Iya. Wih. Ayo mangan teker. Kowe ngapa Truk mendarat-mendarat iki? Minggato. Tumbake pirang-pirang. Ngomongi ta, Truk? Men ditakoni ra gelem ngomong. Seneng nek cengelku Kurawa. Lara tumbak. Ya diamen wong jeneng wong tuwa kena tumbake wis biasa. Mikir le. Nek nganti kowe ora ngatek. Udus. Wah, iya, waton aku prayitna lumaraping tumbak iso tak endhani ora bakal. Neng aku ora bakal neng. Saya cepet tumbake. Kena mudar tenan. Arep apa? Arep kaya kowe. Nek keneng aku ora tau jawab. Ra. Oh iya. Udus. Banter banget rong siap kene. Untung prayitna. Hati-hati kok.
Oh, kae mulai ngecul iki kae. Oh, kae ngecul. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap. Siap, Gong. Mendak kok. Mumbul le, cepet saiki mumbul le. Kecepetan. Aku nggugu cangkeme sapa? Ora kowe muni to, cepet bareng cepet kok. Aku kecepetan. Dipaske lho, dikira-kira nek tumbake tekan kuwi pas mumbul. Oh ya. Udus. Hoi. Ndelokke mlayune tumbak ya. Wah iya. Weh, lah sedan. Ngati-ati ora. Oh, nganggo kaya ngene iki kekesen truk. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Oh. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci. Tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gasah. Saka sapa, Gong? Lho, saka Ndara Janaka. Oh, kok aku ora dikeki ya. Aku wis tok nggo umuk. Aku kan wong ora tau umuk. Piye mau? Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Oh. Ndur kene. Atau praktek? Bapak lunga biyung meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapak lunga tapa biyung meteng anu bapak lunga biyung meteng. Awang bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapak lunga tapa biyung meteng tuwa, tes dadi banyu. Oh. Terus manahe di stop. Ngono ora manut karo kowe iki iso mandhekke omongan. Oh iya. Bapak lunga tapa? Biyung meteng tuwa. Tes dadi lenga. Banyu kok lenga? Banyu. Senengane arep nyilekake wong ora. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes dadi banyu. Mandek sareh. Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Ming pisan. Gong, bapak lunga tapa biyung meteng tuwa? Gong moto ya, Gong. Ora ngapusi tak ajar lho kowe. Aku ora tau colong jupuk ngono. Ora tau colong jupuk. Nek kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan. Mergo aku wong suci. Ayo bali. Wah, jan monggo winginane aku bar nyolong dog bebek. Modar. Mati ya kowe. Rumangsane. Aku kok le endi tumbake endi atok gone endi? Kene tumbak. Kok kaya ora apal terusane lho. Terusane iki Petruk numbak rono, ngono kok malah tumbake Ardigawa. Rumangsaku kok saya tua saya lalen iki. Bares ki, Truk? Ya. Ndara Durmagati, betul. Kowe ngucacik pola kula wae Petruk, ayo mung cuwe dudu copo-copo ning Durmagati. Tangan tengen kubulan, tangan kiwa lumah sakit. Kok glelenge. Celius. Iya lah cemblono. Pilih tak kubul apa pilih tak opname? Nek dikubur tangan tengen, nek diopname tangan kiwa. Pilih calah jatuh. Tangan tengen tau mecah ndas wong. Tangan kiwa tau nyeplingke mata wong. Bajigol kok ngeli kowe.
nek mingset mati diantem ora krasa apa-apa nek pecah sirahe cepling matane serem endi Celem kowe. Berarti aku len nantang ki kalah kulang celem. heeh Nang nang kene ditemtokke kowe apa aku sing kudu tekaning pati. manut sampeyan yo kena Petruk yo ikhlas Ulang gondeli karo uripmu. tak gondelono nggo butuh apa Petruk niku wis tuwa wong tuwa niku mingkari antri lho sing digoleki ming dalane pati sing Padang Liwat linglut mesti padang. wong kok cangkeme kaya ngono Ora ndupa tak ajal lho kowe. ayo kowe apa aku sing temani Tiban tanganku jeblok siamu. panggau tak ayoni Wah, ampuh kau. ayo ampun Kartomarma ngantem aku ora tak rasake apa meneh wing Durmagati Kecil. Kopiol. Kopiol. kopior Kopiol. kopior Kopiol. panggole klaru wak jejeliru tungkak raimu Modal we. ora apa-apa Edan. Boleh aku membawa senjata? silakan Tunggu di sini. oke iki ngopo ameng bendho kok polahe kaya ngopo wae nya nek nganti iso mecake sirahe Petruk pecahan Oh, cikal dadi lolo. loro Lolo. nyo Modal we. mburi Pecat sirahmu. gondodo Cemplok metu jeloanmu. nek arep ngentokke jeroan ki rasa ndak tok baca Lho, lha piye? lho Wedan. Diplotokke. Maksudku jeloanku usus. Ora kok celana dalam ki udu. gladis Sirahmu. nyoti bano Lucu Petruk. ya men Mati. ora bakal aku Wedan ampun. Petruk. apa Aku balasen Petruk. Aku izin ditonton piye plebutan semene yo kae. perebutan Plebutan. Aku nang nganti latok balas izin bilang bebalang yakin sumpah bola bukit. Izin tenan. Ayo, aku nang nganti tok balas glecak meguru karo kowe selawe taun. Kasang nggo gamelan. Santai wae ndak do kecel. Waduh. piye ayo sambato Waduh. nek jandyak rambuté ngene iki set terus tak banting nang lemah tak jandyak tak junke unggahke ngecet dupak gondodo terus ditungkak cangkeme ora sembodo karo nang kono karo Petruk jandak umbulke set dupak diadane diek tungkak cangkeme brus ngletak alah dur ora sembodo karo le macak mungsuh Petruk kowe kok kalah nek cara aku irang bebarang Bajigol Petruk kowe ngino. halo Oh, lek lek dengkulmu ku tak kira Petruk Petruk ora omongane ra wis beda ta Wah, top man Petruk top. Kula antil cilahe gak apa-apa. Kula njukuk bendho kula plathok gak apa-apa. terus Kula njukuk glaji kula glaji gak apa-apa. Kula Petruk ki ming pono kawan kowe kadang nata ditonton piye semene akeh nek cara aku kok izin kula kok biasa. ora izin lah izin dienggo melem ilang ya wis ora maju meneh Lah mundur wae. Bali lemuk. Sampeyan ming duwah dawuh. Kula maju, kula maju. Kula gempul.
Kulawa dadekke bumi angus. Kulawa dadekke banjir dalah. Ngono apa cangkem wong tuwa kaya. Sak penake dhewe nek omong. Mbok yo mikil, wis tuwa iki wis kali golek dalan padang kok. Lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan to dapurmu. Sapa sing durung maju? Watak. Citraksi. Kikiran. Arep maju apa? Selapa? Lho. Wis ora ana sing maju. Ngomong suwe. Ngomong suwe. Petruk kantong bolong. Wadala. Apa? Wadala. Oh. Apa Petro kantong bolong ora minggat karo aku ketemu Raden Citraksi ora kelakon titi. Titi jong akhirat tojo tundang Raden Citraksi lekane ngadeo. Sorry. Reme blong. Awak mung suwe nang kene kok burabat banter banget. PPO. Petruk kok PPO. Petro kowe aja genggeng gleleng. Kowe iki dume iso ngundurke Asatama karo Karto Kuat. Karto Marmo. Durma gati mundur mungsu kowe. Neng. Iki jago Gestina Raden Harya cincin goleng. Citraksi. Citraksi. Kelakon remuk nyawamu kowe. Wani musaku. Sing tak wedeni apamu. Kelakon pecah sirahmu dadi loro. Ayo, koyo apa aku tekan baju. Wah, kelakon mati dening aku. Wong perang kok raine padi. Entuk vitamin. Hah? Entuk vitamin. Vitamin apa? Kuku kula maju. Heeh. Pepe tok tak ajier. Lah iya aku ya weruh. Lah kok Citraksi kok beda karo adat sabene. Brus. Pepe tok kontak. Oh. Terus bareng iku ping pindhone kuku kula Petro kula ajar mleh. Heeh. Kuku kula jengkelitke Petro. Ser. Terus kula dugang raine. Heeh. Terus Lah bar niku Bagong niku ketok. Kula sumbari, Bagong. Joke klepat. Melayu. Kuku kula kira nek njupuk pupu. Pusaka. Jebolana bakul kacang disikep saka mburi digotong man. Kula tetanpa kaprayitnen bakul kacang broke kula. Bruk. Kula dikepruk nganggo awake bakul kacangku. Bruk. Ning rada rapati lara wong wis tuwa ning lemu. Ha iya. Bareng niku kula dideke. Bar dideke niku bakul kacang niku kalih bakul niku dipaske teng cangkem kula. Mak ndlup ngoten. Ndelok ki apa?
Kuku kula merem kok. Oh. Ora tega ndelok. Kuku kula rasake niku rasane kecut-kecut pripun ngoten. Heeh. Bareng kula melek, wow. Wah, edan. Ora mentolo. Lele ora mentolo niku umure wis 70-an. Oh. Sosok metu sosok angin. Heeh ta. Nggih. Ning sampean ampun sedhe, Mas. Lah ngapa? Nika wau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk susuna mrata. Ayo nek pancen kowe wong digdaya omong patismu niki kan ngentekke sijine, ngoten iki. Tenane. Sampeyan kersa? Ya geliyak. Wong isih po. Ketese teng mriko. Klambine Kebayak biru. Oh. Kebayake biru. Oh iya. Estu tenan, ora dintekke. Ngengei sengkuni, ngoten niku. Sesampeyan domani, Mas. Masa Domani yakin. Mboten percaya mang mriko, mang takoke. weh lah ya mbangane haus. Sowoy Ate Sengkuni. Situ siapa? Nitik kebayake kok biru. Karepe piye? Aku mung arep genahke. Genahke apa? Jarene ditraksi. Sing siji ngengei aku. Sing siji sing endi? Ha. Kuwi. Jarene kuwi tinggo aku. Apa ora? Apakah betul? Nek pancen kersa nyo tenane nyo tampalono. Sip cengelmu. Ketake iki wonge kaya arep ngeneh-nehke kae lho. Bareng ngono kok nyoh tampan ana bres. Raiku didupak. Haha dengkulmu mlocot. Ngapusi ta kowe? Ora nggo aku to. Ora nggo aku to. Lha niku ora nonton tulisane to. Dua-duanya bulat ditraksi, ngeten. Agak sampean kok malah wong tua kok arep rakus. Ayo mbok menawa. Wong kira ya mbok menawa tumbuk bejan. Nek purun teng mriko wonten Tenane kirek. Hus. Lambemu ora. Kirek kok ditok-tokke ra. Wah, Petruk kantong bolong. Wae ora gelem bali. Janjimu piye? Janjiku apa? Nek aku kerepotan kowe arep ngobongi penggaling Prabu Baladewa. Sing maju Dursasana kok. Wonge gagah pideksa. Aku wani nek nganti kalah piye? Janjimu kudu rampungi dina iki kowe kudu iso netepi karo janjimu. Ngobong Baladewa. Ya.
Minggir aja, njaluk wektu sedhela obonge atine Prabu Baladewa ben wong Ngastina mungsuh Baladewa. Bagong mlayu-mlayu ngopo? Sampeyan teng-teng riki enten apa? Lho, ditakoni urung wason kok ditakoni kowe. Jamak meneh wong takon ning dalan gentitin aku. Wah, aku nek omongan karo kowe iki janjane iki wegah. Ning gandenganane sing adem ning ngareping Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mbok yo sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane pripun? Sampeyan wau mlayu saking dam kedaton negari Mandaraka, kersane pripun? Kula kinten nek sampeyan niku ajeng mbelani Petro. Lah kok jebul malah tengok-tengok teng mriki to? Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isih ngareping Rama Prabu Mandaraka mula aku trimo lunga. Walah, Baladewa, Baladewa. Ame ngisine kok dadak lunga lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan men ngewang karo Petro. Lah kok tinemune saniki malah ganteng riki. Lah terus kowe mlayu-mlayu ngopo? Petro dikeroyok Kurawa. Petro dikeroyok Kurawa piye? Petro wau lak tantang-tantangan karo Prabu Duryudana. Iya. Bareng kula metu ketemu Petro. Petro wis dadi kuwanda. Lho. Petro mati. Pengestune ngoten. Lah kowe mlayu ki ngendi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngumumke nek Petro wis mati. Le nyarekke kapan ngono men masyarakat padha presa. Alah, Tru. Kowe kaya kewanen mungsuh Prabu Duryudana ta, Tru? Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lah kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi papat lho. Kurawa mentolo nyigar sirahe Petro. Alah, asli kula ora gara. Tangane Petro ilang mbok teng pundi? Sikile ketekok-tekok kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis lanat. Kurawa ora turu saka manungsan. Petro nyabdi ning Baladewa ora mikir obrak-abrik Kurawa gane ati kuat. Lah piye? Ora demeh kowe putra Nalendra kowe iki kadane nata. Kadane Prabu Duryudana. Lah kok tinemune Baladewa salah kaya marang Prasata Kurawa. Kurawa ora ndira saka manungsan. Kurawa ora duwe rasa pangrasa minangka dadi manungsa. Kowe mentolo mateni Petro. Mbok odol-odol kuandane. Kowe menungsa apa kowe? Oh, Baladewa. Sapa? Kurawa sing wani karo Baladewa. Kon maju kae. Kula mboten terimaken. Nadyan ratu mesti kudu maju adu arep karo Baladewa. Kula ora bakal wedi. Niat kula mbelani karo Petro. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petro, arep royok Petro ning aja didadekne kuwanda, aja dipateni. Bagong madul kali kula. Nek Petro diajar disikar-sikar kuwandane dening para sata Kurawa, sapa sing wani mateni karo Petro? Mungsuhe Baladewa. Ko Prabu. Ko Prabu, pripun? Sare. Sare sawetawis. Sare kula aturi sare. Sare piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petro, Baladewa iso sare. Nadyan kula sampun dinten campur lan Paduka Kyai Prabu. Nek Kurawa mentolo karo Petro, Baladewa mentolo karo Kurawa. Kula aturi sare. Kula aturi nyawang wonten ing iring wetan menika. Sinten? Sinten pripun? Sinten ingkang lenggahan yo tenguk-tenguk nika sapa? Lho. Lho, kae Petro to kae. Lho kok sing tengok-tengok ning kono kuwi? Ing ngendikaken nek Petro mati sapa? Setan kok Bagong cangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene. Wah, dalala, pripun iki? Hei, ponokan! Ponokan domrene. Petro, nun. Siurem. Ya isih kaya. Takon ini. Gong, Rene le.
Tengku lara. Hah? Wetengku lara. Aming mrene kok wetenge ra nggo mlaku to. Ning ora ana hubungane karo sikil. Nganggo mlaku ki ting seneng terus. Bagong rene arep dikai duit lho. Gong rene arep diparingi duit karo Ndara Baladewa. Wis duwe kok. Oh. Saka ngendi? Weh diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Bagong. Rene. Teng mriki mawon. Rene ora rene tak paringi ora gretel nenggara cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tru. Isih urip to? Ayo isih kok. Sing omong mati lho, jare mau ana sing ngabarke nek kowe mati, sirahe dadi papat ndasmu. Tak japos-apos ora iso kowe. Oh, Lah ngopo? aku matur Prabu Baladewa. Petra pejah diremuk Kurawa. Kula sumanggaaken bahwa iblis larat Petra mati kapelane Kurawa aja nek. Nganti dosa lak dupaki raine. Ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Urut apa-apake. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti lek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi manasa kepadane urip. Ku cara ngendi ora omongan kok kaya ngono ora. Itu Nun, adreng kowe dikongkon karo Lestiwa. nggih. Kowe ora gelem bali. Mboten. Sak gedakane iki bakal bali. Lire Rama Prabu Mandaraka bakal paring bebungah. Ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandu lan Prabu Madrim. Wis kuwi wae. Piye Gong nek ngono ki apa ketemu nalar? Lah wong Ndara Kulasewa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandu ki wis ora ana, Dewi Madrim ya wis sedo. Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Heeh. Aning nek Prabu Duryudana ki pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya. Kuwi sipate Duryudana iki ngono kuwi. Tambahan sengkuni ayo wis cocok ya, Tru. Heeh. Ya mulai ya. Ya Matur Ndara Kulasewa apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembuk karo Ndara Pandhawa. ya. Saiki kok Ya. Ndak selak kewengan wis setengah loro. ya yo. Yo.